Oh, yurahe jenenge melok sewenamno jenenge ndak. Ini. Ini lho. Ya kan. Lah wong kene bendina wis 6 dhewe nang empare dhewe kok. Oh, gerah kok dadakan. Wis senam nang kono. Model apa? Ndek kenalan tukang ora kowe? lah kare tukang opo? Lah tukang minter ya aku ahline. Temen berane gendeng loro kabeh. Lah nek blakne gendeng aku ya iso blok. Oh iya, Gampang. Tapi ya kudu wong loro. Aku tak golek bater ya. ya sakno golek bater wong loro karo kowe. Oke. Omahe gemblong kuwi apa kena angin to? Oh, ya. Nom-nom anak ya ene turu wis. Sentong awan-awan iki ngopo to iki? Oh, gaji. Gak itu nyapa to? Yo bedhok ora ya nek turu-turuhe mbok tangi. Waduh, apa ya? Wis gelem duwe ta apa ora? Panggah gelem to ya. Aku ana proyek iki undane gendeng. Ning ndi? Wis to malah aku penting dadi duit lah ya wis. Oke, ayo. Yuk, Dal. Iki terus rusak aja nih. Wah, roh. Oh, kuwi lho. Kayu bareng ijo kita ya. Bocor, waman no. Lah iya. Iya, dia diangkat ano. Ya wis yo. Kono ya, kono sih ya. Olahanmu senggol ngene guling ringkehmu terus. Lah aku lho ya. Yo kene iki ya. Heeh. Yo. Karo ngidul. Kayak iya. Ya toh. Yo. Embere tak kene. Yo. Banyune tak kene. Yo. Rokoke tuku dhewe. Yo wis to. Gue ora. Enak gados. Kok agak to ya? Kowe lho sing awake cilik. Wah, enggak kuat. Wis to tak jalan. Berit tuwa. Do lali no. Wis asal beren-beren. Mare repot kan malahan. Ono tak dincos sing dhuwur pi. Sing ngerti delok. Tak bicara ndi? Walau. Lah itu beni. Ndi ya? Oh, olahanmu piye ta jenenge? Wo, bocah. Aduh. Atane yo iki lho. Kok jarang bocah ngomong. Ya sawar iki. Banyu to yo. Matane musoko iki goblok meneh. Oh, ayo. Wis sik, beneran bedak. Acuh yo matane. Sore-sore terus Cok jalan. Jo. Matane yo sore to yo. Oh, itu terus. Jare ndelok dokmu. Syuh apa lho ya? Yo, dobeni sik. Yo. Ora. Ora lho, wong loro adene polah ora menyabot jenenge. Ketos itu. Olahane klitik sana. Ya ngono. Tombak no pola ni titik. Lah iya. Wong tiba malah mbok guru.
Yo ngelak jembe. Lara to. Ngombe sih. Kok nyaran. Wis dadi porong. Wes, Gong. Yo ngene lho. Lah kok cepet men? Oh, cah kene kok. Ya, ngono lho tanda guys sing sacet ngono lho. Arep nang warung ora duwe dhuwit, arep tuku rokok ya ora duwe dhuwit. Nah, iki. Soleh lho, Mas. Tawan kaca. Hei, rame meneh nek opo ya? Dadani gede geblung lho, Men. Malah kiri ini aku arep adol helm. Piro ngene, Men? 20.000 rego kanca. Kok murah men? Wis penting kena gitu kudut, Bleng. Jare delok. Lah kok renek gabut sih? Wis to aman-aman, ceplan gedeng ben ora ndasmu. Wes dibayari. Ya dibayari. Di blong, bayaranku karo kentos. Lah syarat bayar iku wis apa menene sambatan? Oh, diarane sambat tenan toki.